ตุนจงปังตราเตPutra Pandu Kheti Wisaya Indriyaksa Saramarutat Om Pawana Bana Marga Sami Rana Lan Warayang Panca Palwisikan Kulingan limo Es muniro kamanungsan kaserpan tingkaing mungsuh niran podo kadang oh mandeg Gus ono satriya bagus manjing jroning alas wana wasa. Sopo jeneng lan ngendi rangkamu, Gus? Heyakso. Idumu pating caliprat. Tanganmu serawen kaya manuk beranjangan. Ngendi dedongko? Sopo praceko? Latalah keparat. Ditakoni turun Semar malah nyandak dongkolan praceko. Yo. Intambo marang aku tekyo kalau kelantang miwis.
Kang reksa alas kene, Gus. Banjur sapa jeneng lan ngendi omah? Ngendi malan sapa jeneng, Gus? Kawruhana kang mapan ana ing pangarepanmu. Ora ana liya ya panengahing Pandhawa, ya Permadi, ya Pamadya, ya Janaka, ya aku Parto. Ora talah akeh tenan jeneng ya. Warang setyamu e Permadi. Nindakake kedheping netra jumangkaing suku krenteking nala. Ya talahin kena daeman bali kutu bali. Yen durung ketekan apa kang dadi setyaku, ora bakal mundur sapecak. Ya talah, ora wedi arep barisaning para buta we, Gus. Barisaning denawa dak trabas dak tigas janggane nganggo curiga. Ya talah, kaje dhuwur. Kurang duran janceo Gunung Mahameru. Kaje Jawa Mantra. Dudu wataking satriya ngeguru marang yaksa. Apa keparat kupat kapita kaya punta tulung kekejera yang mana perancangan giget siung pengapit dadali kamu Gus.
Pos. Nangi kadangku di Janoko di keruput buta sakuna akeh lho kok iso nanti kesel iya gen leren sik iya nangi beda karo kadangku iki mong sinaune kalih kula niku wah sinaune lek kersane mboten kesel niku kalih kula ngono lek kok apake nangi kula ajari negari kayu teng alas ngoten niku Janoko itu ajari negara kayu. Lah nek teng alas niku rumahane napa mung dadi Janoko Blandong. Nggih saged niku ki ya. Wah, beda. Beda karo kadangku sing tak tresnani. Tak belani pecahing jojo, utahing ludira wong tuwa nganti gembro bias keringete. Rampunge perang Pak Kliwer. Karo kakange kelingan we ora, Kadang. Melau. Sing kersane ngene lho. Seta. Koko Prabu. Nggih. Kepareng semelo atur Koko Prabu. Nggih. Paduka menika ngendika menapa? Liripun menapa Koko Prabu? Ora ngerti tenan to. Lho, tak kandhani. Malah kepara kula menika badhe matur. Kok sik matur ya kula. Paduka menika badhe kula kanthi kula dherekaken tumuju wonten ing Amarta. Wis telat. Lho, pripun to? Lah engko wis gandeng renting karo aku. Mlebu ning pendopo Agung ing Ngamarta. Kowe ngerti ora? Kowe ning kono dipancasi karo si Petruk nganti aku gelut karo si Petruk iki mau ngerti ora? Prabu. Dek napa? Dek napa sing sampean gelut karo Petruk? Lah kowe iki apa to? Kakang kula njaluk lapak le. Kok tak jotok si ning kene kok. Oh, sedulure ra trimo nek. Lah ra trimo kuwi wong Petruk iki kleru, luput. Kok iso kleru? Ora trimo aku. Rumah sana kaya terima ngopo kaya boleh sih boten trimo boten trimo terus gareng Bagong kusik tak atur pangandikan kawan Koko Prabu
tak jlentreke sik iki perkarane durung rampung. Kakang kula di Pulau Soro karo mangke rumiyin to kok. Wis rusak yo. Sik, meneng sik, meneng sik. Nggih. Ku nek kira-kira gelut ning jowo. Paduka paring pangandika menawi to kula sampun tumuju wonten Ngamarta menika. Kados pundi to? Apa ya kaya mangkono Werkudara? Wah, pancen bener. Mlebu ning Ngamarta malah ora kaya padatan. Bali tanpa pamit. Lah, kuwi lho. Banjur ana wigati apa Prabu Kresna tumuju ning Ngamarta? Malah nabi iki kepiye to? Kok Prabu nembeke wala menika? Ayo kowe ketok-etok lali apa nglali jlidhe. Nembeke wala kula menika badhe tumuju wonten ing Ngamarta, badhe sowan wonten ngarsanipun Nyai Prabu Kunto Dewa. Yen kowe kuwi ora pitaya Yai, coba takono. Kadangku si Janaka. Adikku dhewe bocah bagus Yai, Yai Arjuna. Nuwun inggih kula wonten dawuh jengko Koko Prabu. Apa bener kan kabeh dikendhirikake Koko Prabu Balarama lan kadangmu Werkudara? Cerake, Janaka cerake. Nembe kewala paduka prapta wonten ing Praja Ngamarta sesandingan kalian Koko Prabu Balarama. Ing mengkon paduka menika sampun mundhut ngampil ananipun Jamus Kalimasada. Kowe lah dalah jagat Dewa Batara nuwun sewu Kakang Prabu. Nggih. Menawi to paduka menika kekilapan kalian Kresna menika wonten memperipun. Menawi to si Werkudara samar kalian Kresna nggih lumrah kula saged trimah ananging menawi to Yai Arjuna kudune iki apal. Kudune ora kekilapan karang marang aku. Sumurupa Yai, apa si Adi lali? Lamun pun Kakang kelawan si Adi iki pinite panitis kang binelah. Kudune si Adi ku apal marang pun Kakang ngono Yai. Jagat Dewa Bathara. Piye iki? Wah, ya malah kisruh. Arjuna. Nuwun inggih kula ngraosaken menapa ingkang sampun paduka raosaken Koko Prabu. Mbok menawi wonten ing Praja Ngamarta menika kalebetan mengsah Koko Prabu. Nah, ra apa to Koko Prabu? Nggih, kula aturi pitados. Rikalenggan menika Praja Amarta wonten Duratmaka. Monggo prayoginipun enggal kabujung. Selak tebih pelajaripun kok. Dadi mari kowe iki mau. Ayo dari iki ayo. Ono Malik, ono Malik. Iya. Ngono malah le dijotosi Kakang Petruk. Wah. Arep melu golek dhewe. Ayo golek malinge.